Ketemu maneh karo Bu An, kepriye kabare bocah-bocah dina iki? Muga-muga kabeh padha sehat lan wis regep anggone sinau. Ing kesempatan iki, Bu An arep bahas materi basa Jawa, ulangan telu, tokoh lan penemu, pasinaon loro, gladen siji, negesi unen-unen sajrone wacan. Materi iki kanggo anak-anak ibu sing kelas 6, saka buku Tantri Basa kelas 6 ana ing kaca 45 nganti kaca 48. Ibu langsung wae anggone bahas iki. Pasinaon loro bebarengan ngrembug paribasan. Ing pasinaon iki para siswa kaajak nggatekake teks wacan deskriptif ngenani unen-unen Jawa. Kajab kowe kabeh bisa nyumurupi apa bedane unen-unen siji lan sijine. Bebarengan karo kancamu sajrone kelompok bisa negesi lan bedakake paribasan, bebasan lan saloka kaya kang ana sajrone wacan. Gladen siji negesi unen-unen sajrone wacan. Sawise kowe kabeh bisa nyumurupi bab unen-unen jinis lan titikane, semaken katrangan ngisor iki kanggo ngerteni teges lan panganggone paribasan. Kanggo ngerteni teges lan panganggone paribasan, semaken tuladane paribasan ngisor iki, kepriye tegese lan kapan panganggone. Katrangan ngenani bab mau bisa dijupuk saka saripatine crita utawa dedongengan ngisor iki. Sing kapisan, upamane bab paribasan kacang mongso ninggalo lanjaran. Paribasan iki sambung karo critane simbahe Bima lan Rini minggu kepungkur. Ana wong sugih dolan-dolan menyang desa, kepethuk karo bocah cilik siji isih wudo mlaku ijen. Wong sugih mau banjur takon marang si bocah tembunge. "Tole, kowe anake sapa?" Wangsulane ora weruh jenenge bapake awit wong tuane karo pisan wis lawas anggone mati sarta ora ana kang gelem ngopeni dheweke. Wong sugih welas marang bocah mau tumuli digawa mulih. Si bocah digula wentah dijenengake Dite merga oleh nemu ing dina Minggu. Sabanjure dipasrahake marang guru karep sinau. Suwe-suwe kanggep kapinterane banjur diangkat dadi panggedhening desa. Antara 5 taun anggone dadi panggedhening desa, si Dite digugat dening wong sadesa jalaran oleh sawenang-wenang marang darbe ing liyang. Usanane si Dite kabuang sarta kacopot saka kalungguhane. Satemene si Dite iku anake maling. Maring mau mati margo ditumbak dening wong desa. Saking alaning kalakuane nganti ora ana kang sudi ngopeni anak turune, ya si Dite mau. Mulane bener ujaring paribasan kacang mongso ninggalo lanjaran. Dite si anak diumpamaake kacang kang ora bakal beda kelakuane karo bapake. Bapake kang demen maling mau diumpamaake lanjaran papan wine prambatane kacang panjang. Sing kaloro paparibasan kakean gluduk kurang udan dijupuk saka buku crita ngenani sawijining bocah desa kang seneng denjani janji. Ana bocah kang aran Situkul senenge sok ngumbar kasaguan marang kanca-kancane. Nanging kasaguan mau ora tau temen, mung waton muni wae. Ing wayah sore, si Dukul dolan ing alun-alun karo bocah akeh. Ing kono metu kasaguane maneh tembunge. "He kanca, mengko bengi menyang omahku dak wenehi buku wacan siji-siji." Bareng bengi kanca-kancane teko temenan. Nanging si Dukul digoleki ora ana, ndelik ing mburi omah. Deweke sumelang yang ditagi janjine awit satemene ora duwe buku wacan. Kanca-kancane muring-muring banjur padha bali karo celathu. Si Dukul kuwi ora sepisan iki wae oleh ngumbar janjine. Kabeh ora dituhoni. Dasar bocah kakean gluduk kurang udan.
Kui gambaran kanthi unen-unen tumrap patrape dukul. Serat paribasan dening Arya Sutirta 1931 788. Unen-unen kakean gruduk kurang udan sajrone teks mau tegese kakean omong nanging ora ana bukti nyatane. Omongan janji dipindhakake gruduk sing banter swarane. Kurang udan mindhakake bukti nyata saka janjine mau. Saka catetan utawa katrangan mau bisa dingerteni yen paribasan iku mujudake perangan basa utawa mujudake wujude ukara utawa tetembungan sajrone teks arupa basa pinato panganggone tetep lan digunakake kanggo nambah endahe teks wacan utawa mbangetake surasane kahanan wewataan utawa tumindake paraga. Sawise nyemak katrangan mau, rembuken bareng kancamu saklompok. Kitakon-kitakon iki sesambungan karo tegese paribasan iki. Wangsulan kaya dene contone. Iki ibu mene tulodo unen-unen lan tegese mengko bocah-bocah kudu sinau maneh supaya bisa ngerjakake kanthi mandiri. Unen-unen sing nomor siji, mburu uceng kelangan delek tegese, ngoyak bab sing cilik kelangan bab sing gedhe ajine. Unen-unen sing nomor loro, tuna satak badhi sanak tegese, ngalami kapitunan sawetara nalika dedagangan, nanging nambah paseduluran. Unen-unen sing katelu, sanding kebu gupak tegese, sanding karo wong kang ora becik bakal ketularan ora becik. Unen-unen sing kapapat, sapa ngalah luhur wekasane. Tegese sapa sing wani ngalah bakal mulya utawa menang ing tembe mburine. Unen-unen sing nomor 5, ciri wanci lali ginawa mati. Tegese pakulinan ala ora bisa diowahi yen durung nganti mati. Unen-unen sing nomor 6 ngalasake negara, tegese wong sing ora manut pranatane negara. Unen-unen sing kapitu, kenes ora etes, tegese wong sing sugih umuk utawa akeh omong nanging bodho. Unen-unen sing nomor 8, obah ngarep kobet mburi, tegese tumindake panggedhe dadi contone utawa panutane kawula alit. Unen-unen sing nomor 9, jer basuki mawa beo, tegese samubarang kegayuhan butuhake raket. Unen-unen sing nomor 10, mburu kidang lumayu, tegese mburu rejeki sing durung mesti bisa kegayuh. Unen-unen nomor 11, tinggal gelanggang colong payu, tegese ninggalake papan pasulayan. Ibu wis cukup anggone bahas materi iki, muga-muga iki bisa mbiyantu anggone bocah-bocah padha sinau basa Jawa. Matur nuwun.